Yeah. Moga-moga oleh keselamatan saka ngarsane Gusti. Aku njaluk ide pangestu kok moga-moga slamet sak olating aku. Walah kene kene nak ndang mapan tak langkai ya nak ya. Mbok ide pangestu riko, Mbok. Thank you.
dong Trisno. Mosok tenane ning rahbani kondo. Tapi ayo ra bales. Kak dhe pulsa. Bisa kasabat dan